110. Bismillahirrahmanirrahim. Qala khsa'u fiha wa la tukallimun. Allah Ta'ala dawuh sarana lesane malaikat Malik meneng ceritane ceriwis tetep ana ing neraka. Sira kabeh aja padha guneman ingsun. Innahu kana fariqum min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Sejatine perkara sak ponto saking kawula ingsun yaiku wong muhajirin iku tansah padha maca duh pangeran dalem sedaya kawula sedaya sami iman mugi panjenengan dalem paringi pangapunten dhateng dalem sedaya lan mugi panjenengan dalem ngelasi dhateng dalem sedaya panjenengan dalem punika langkung saenipun ingkang sami welas. Fattakhutumuhum sikhriyan hatta ansaukum dzikri wa kuntum minhum tadhakun. Sira kabeh nuli padha nggawe geguyonan marang sahabat-sahabat muhajirin mau sehingga ngelalekake sira kabeh saking zikir marang panjenengane ingsun Allah lan sira kabeh tansah padha anggeguyu latah-latah marang sahabat-sahabat mau. Inni jazaituhumul yauma bima sabaru annahum humul faizun. Temenan ingsun Allah bakal paring piwales marang kawula-kawula kang bagus-bagus mau besok ana ing dina kiamat sebab anggone padha sabar bakal ingsun paringi keenaan kang terus tumerus. Temenan kawula-kawula kang bagus-bagus kang padha sabar mau wong-wong kang padha begja kemayangan. Wallahu alam bisawab. Muga bermanfaat. Sampun ngantos kesupen subscribe gratis. Nggih, matur nuwun.